wis dadi ila-ila ujare wong kuna. Sing jeneng Kurawa wadya balane Sengkuni murid-murid Pendhita Durna kuwi wis kondhang kuncara dadi reretuning jagat sukring bumi leleteking donya gelah-gelahing bawana. Ora desa, ora kutha, ora paguyuban, ora pranataning negara. Kalamun isih ana gerombolan kang iku mahambek watak Durna lan Sengkuni kuwi mesti anjalari gaduh gumek usrek geger rame kahanane. Manungsa padha kaya diracun panemune, diwalik nalare, diputer budi pekertine, dandang disebut kuntul, kuntul dionekake dandang. Pinter ngolah ilat, wasis ngolah wicara, ucape lunyu kaya welut. Demen nyebar kabar ingkang ora nyata, seneng nyebar pawarta kang ngandung wisa. Watake jiwa pengecut, sedakep ngawe-awe tabok silih tangan. Wuru jabatan edan palungguhan kanthi galang kekuatan kanggo ngrebut kekuasaan kanthi ansik-ansik batanging liyan. Gadane demi wong cilik, alsane demi keadilan, pawatane demi perataan. Nanging sejatine kuwi mung lamis, iku alat kanggo bungkus supaya dianggep pahlawan pembela kebenaran. Tata carane nyerang lan ngringkihake kang dianggep mungsuh utawa lawan mau wis diatur lan ditata. Ana kang udu bondo donya utawa arta, ana kang tukang nyebar swara, ana kang bagian ngudal-udal pawarta kosong kang ora nyata. Dene kabeh mau matak mahambeking manungsa kang budi angkara asipat murka. Ora duweni watak jiwa satriya, endi dodo nyoh dodo, maju katon praupane, mundur katon gigire. Ya jiwa kuwi kang kasebut manungsa kang dadi sukertane nusa lawan bangsa, penyakiting negara.